alamin para besang semara bangun sapat rompo Raden Seta maweh asrining pamulat wana jroning wanadri risedeng rebut mangsa mawantu tumuruning riris mekaring sarwa puspita mekare sarwa puspita nuwun sewu kalilan ingkang abdi kula pun Petruk Kantong Bolong ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji mawantu-wantu kunjuk Raden Seta. Iya Petruk Kantong Bolong tak tampa gawe bombong ing rasa pangestu kumara gagi tampanana. Nun inggih kula pundi mugi andadosaken jimating gesang kula. Kok katon semengko pengawak Bajra Sigra mawa kita badhe tindak pundi? Petruk, aku rumangsa lega lan marem bisa ketemu kelawan kowe ana tengahing alas iki. Merga iki ana bab wigati sing bakal ndak kandhakake kelawan Kiai Semar. Yen Kiai Semar ora cancut ora tumandang blai iki mengko lakone. Mula kang mangkono aku larapno ana ngendi papan dununge Kiai Semar. Nembe nderekaken momongan kula para Pandhawa sesuci utawi tapa brata nebus dosa mapan wonten tepining Kali Gangga. Yen pancen kaya mengkono gage aku larapno Petruk.
pengongno rang lagi Kuku sing tupoh melun ngening tiasang apeke Ngawengku sagung jajahan nanging sanget hangikipi ing tepining Kali Gangga papan ingkang den percaya dening perangane satriya kinarya sesuci diri nglebur saking memala lan dosa sepo sepi sepah samun yektine ana daya tentrem awit kaperbawan para Pandhawa ingkang teteki brata ing kono. Sri Puntadewa Dewi Drupadi kadang panenggak Raden Werkudara panengah Pandhawa Raden Arjuna miwah satriya kembar kemanikan Nakula Sadewa kawis tingal tigen mugen lan manteng kang dadi pangestine saya banter ingkang dadi puji dikire awit sinurung donga dongane pamong sejati nenggih Kyai Semar Badranaya ucap kacarita kaya mangkono saka agunging Subrata satemah weh daya gaib jumlorot saking langit nganti kaya lintang aliyan hanenggih pangejawantai Sanghyang Bathara Darma nyaketi dumateng kang lagi teteki Dewa Sukata marang soring perang ngudani arum-arum Endanu ngawiyat Narada ngepalani Jawata Suka mulang Nata Kresna lan ngandika Duh Nyai Prabu Haywa
sungkaweng tias solaing rinira di harya Werkudara nadyan ruha yaktining pangabus ing tingkah Kurawa Citra tingkahku Rawa Citra marmo dena pasrah mring Bathara luhung wong nedya purohita Astungkara Sidam sekaring bawana langgeng para Pandhawa hayuwa kongsi andadekake kagiyating rasa ulun Bathara Darma ingkang merpeki anggen kita teteki Sarawa Paduka pukulun Bathara Darma kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk sungkem pangabekti kula kunjuk basaku katur Bathara Darma sungkem kula katur pukulun bekti kula katur pukulun sungkem kula katur pukulun ya Pandhawa kabeh wae wis ulun tampa gawe sukornaning driya Pruhanana ya kulub Pandhawa banter kang dadi pangesti kita nganti weh Prabawa lan Prahara ing kahiwangan yektine maragaki matura kang terwaca apa ingkang ndok gayuh aduh pukulun sewu lepat kula tadah wadana nyuwun pangapunten dene anggen kula sakadang tapa brata ngridu para Jawata ing Suralaya yektosipun waleh-waleh menapa pukulun kula sakadang namung nelangsa sarta nyuwun pangaksama dumateng purbane kang kawasa awit sisiping lampah lepating pakarti nalika kula nindakaken sesukan dadu satemah dados sumbering kanistan lan dados bab ingkang dados dosa satemah mujudaken panandhang tumraping keluarga saha para kawula ing negari Ngamarta pukulun menawi tetela kula nggindhong dosa ingkang boten saged pikantuk sih pangaksami monggo klaturi mbanjut dumateng nyawa kula tumuli cinemplungaken wonten madyaning kawah candra dimuka pukulun hong ilahe ngawik namastu namasidam Puntadewa yektine akeh lan akeh-akehe menungsa kuwi sipate gampang gawe dosa ning ya kudu sregep lan tumemen njaluk ngapura utawa mertobat akeh-akeh menungsa kuwi sipate gampang gawe dosa ning kudu sregep lan tumemen mertobat sarta njaluk pangapura
lanadyan sepira gedene dosa sing ndok tindakake lamun to manungsa tulus ikhlas anggene mertobat yektine pangeran bakal paring pangapura merga Gusti kuwi sipate maha welas lan asih kejaba saka kuwi sakdawaning uripmu tansah kok rengga kanthi endahing laku dharma lan hambektama upamane duwe keluputan mung sepisan kuwi jeneng lumrah tetep jeneng kita dadi mutiarane para titah Puntadewa menungsa urip ana alam padang iku yektine mung luru kamulyan ya kamulyaning lair nganti tekan batin donya tekan akhir ora ana kamulyan tanpa tinuku sarana laku mongko kabeh laku iku yektine pangibadah dene kamulyan lan tentreme rasa bisa sempulur lamun to linambaran suci ning ati lan tulusing pakarti kaya kang wis ndok tindakake ing saben hari rasamu adoh saka rasa serik atimu tebih saka rasa gedhing merga kamulyan utawa katentreman sejati iku dununge ana menungsa ingkang tumindake becik karo wong sing pakartine janjane ora apik karo kowe. Meh rahina semu banglang haruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kukiloring kanigara sakeatar Kulun Bathara Darma rina wengi para Pandhawa anggene netepi jejibahan dadi satriya tama mung tansah disrimpet karo pakarti nesta Budi Candala ya Wisata Kurawa. Lah rasa pangrasa serik lan gething kaya ngono kuwi sing kudu ndok singkiri Werkudara. Jeneng kita lak ora ngerti lamun to Kurawa kae ya titahing Gusti mbok menawa pancen para Kurawa kae dititahake kanggo ndadar utawa nguji sepira to kesabarane para Pandhawa. Apa wae ingkang kagelar ana ing jagat raya awujud mbuh kewan mbuh tetanduran lan liya-liyane yektine lamun to gelem ngaji gelem sinau kuwi bisa dadi ngelmu utawa piwulang ingkang luhur mula supaya saya madhep mantep rasa tentrem sing ndok gawa lan ndok sandang weningna pancandriyamu Puntadewa ulun paring kanugrahan wahyune katentreman kelawan jeneng kita kuluk caritane satriya linuwih kang mardi mring kautaman mbegegek ugek sadulita melai-lai kula nderek marem kula nderek lega kula melu seneng kula tingali sak mangke Prabu Puntadewa gedhe pangaribawane mompyor mawa cahya mratelakaken bilih wahyu
Katentreman nur buating Gusti sampun mangregem den. Neng sak saged-saged Wahyu kala wau sampun ngantos kagem diri panjenengan pribadi ning kudu bisa murakapi tumraping tiyang kathah mliginipun warga ageng ing Ngamarta Mijang. Lan wong nampa wahyu niku yektine angel, ning angel meneh supaya wahyune krasan teng awake pripun niku nggih bab ingkang rekoso. Merga kula wis titen, tekane bondo, tekane nugroho racake mesti bareng karo tekane coba sing waspada nggih. Laruta godha guru kula yen tanamutusa sang Sri amit pasang kaliman tabi tinebening tulak manu damawaing tang tuwang jengandika sinuwun Prabu Puntadewa nuninggih kasinggihan katuran pinarak ingkang prayogi sang Prabu pangraos boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara. Ingkang ageng inggil menika Raden Werkudara, Raden Bima. Dasar kepara nyata. Wah, syukur bagi sewu sekethi jumuru. Atur uninga bilih menika kula menika Narendra saking Tabla Suket nami kula Prabu Parto Darsana. Dene lare kalih pawestri saha jaler menika anak-anak kula. Bimarna kalian Bima Candra. Menapa ta sebabipun kok anak kula menika naminipun mawi Bima karana anggen kula tansah gandrung kayungyun kalian kapribadenipun Raden Werkudara. Dados anggen kula sowan wonten tepining Kali Gangga mriki namung badhe nitipaken anak kula kekalih borong anggenipun badhe kula wentrah Raden. Putuku para Pandhawa ning kene. Oh. Turem dewangkara kingkin lir manguswa kang ayon. Denya ilang memanise oh uji syukur kunjuk mring Hyang Agung nadyanto wiwit rampunge ontran-ontran ana ing Wirata
sakpatine Prabu Susarma aku noleh ngiwa sepi nengen suwung ora manggihake ana ngendi papan dununge para putu-putuku Pandhawa jebul ripalungguhan iki aku kaya dituntun dening lakuning kodrat bisa pinanggih Pandhawa mapan ana ing tepining Kali Gangga Kanjeng Hyang Seta sungkem kula katur Kanjeng Hyang ya ndak tampa sepisan aku matur nuwun kelawan para Pandhawa makili warga agung ing Wirata prahara wis sumisih retu wis padha lunga merga saka kaprawirane Jagal Bilawa ya Werkudara Kedhi Wrihatnala ya Si Arjuna malah ana bab sing saya ndadekake grantesing rasaku nalika tandha dwija kangkaya Puntadewa matur marang Kanjeng Rama Matsapati bab ingkang jujur lan saknyatane dianggep gegasah penggali Rama Prabu Matsapati banjur Puntadewa dikepruk paidon nganti betet bathukmu ndlewer getihmu aku minangka wakile Kanjeng Rama njaluk ngapura Puntadewa. Duh Kanjeng Hyang sampun ngantos paduka paring dawuh kados mekaten kedahipun Pandhawa ingkang matur nuwun dumateng tiyang Wirata karana saklebetipun setunggal warsa kinayoman wonten ing negari Wirata satemah boten kadenangan dening telik sandining Kurawa ripalungguhan iki ayo ndak kanthi Pandhawa Drupadi munggah ning setinggil Binatarata negara Wirata selak dadi pangantu-antune yangmu Prabu Matsapati nyuwun pangapunten dereng saged sakmenika karana jejiban kula menika dereng rampung lah banjur ingkang cetha kemawon saksampunipun para Pandhawa sesuci wonten ing tepining Kali Gangga kula badhe nindakaken tapa ngrame iki piye menawi wonten tiyang ingkang nandhang sangsaya dening hambek angkara murka para Pandhawa kedah jumangkah weh pitulungan dumateng tiyang kala wau wah yen pancen kaya mengkono tiwas kebeneran Kyai Semar kula kowe ngerti to karo Bathara Kala nggih nika langganan kula pripun Bathara Kala iki teka ning negara Wirata bocah dana dini Mustika Aji kelawan Mustika Sari ripalungguhan iki wis direnggut karo Bathara Kala. Yen kowe ora cancut ora tumandang tan wurunga iki mengko bocah iki dadi isi waduke Bathara Kala. Kula mboten kok selak, kula kok mboten suwala niku babar pisan mboten. Ning yen enten perkara napa-napa kok sing kudu jumangkah Semar niku njur sing nom-nom kapan diwene wektu makarti. Ya kudune para Pandhawa niki sing nembe kemawon antuk wahyune katentreman aja mung suka parisuka nentremke rasa ning tentremna rasane wong liya. Parta Darsana inggih kados pundi Raden lan uga anak-anakmu ripalungguhan iki jer Basuki mawa biya kelakone Panjangka kudu mawa pangorbanan anakmu loro Bima Retna Bima Candra tak tampa suwita marang aku yen perlu bakal tak gembleng kadigdayane luwih ning ana syarate yen bisa nyelametake bocah kedana kedini kae tak tampa pasuwitanmu mangkat le
Kron niki wau sinten? Anake Prabu Partodarsana. Jenenge Retna. Retna sinten? Jongbe. Awut sampean. Bima Retna. Oh iya Bima Retna. Kalih Bima Candra. Kok perintah nyelametake bocah Kedana Kedini. Lah sampean ra ngerti, niki wau bocah Kedini Kedana. Nggih ta sinuwun? Oh, Kyai Semar lah niku. Lha padha karo kutuk marani Sundha, sampean malah dipakake rono iki piye? Ora perlu ngowahi adat. Yen kabeh mung muntir, kabeh mung nyalahke wong liya, ora bakal ana rampunge. Pakaryane dewi-dewi yen ngrampungi Kurawa aku jangkah. Yen Bathara Kala wis ana sing gambui dhewe. Yen pancen Semar wegah tumandang wegah Makarti. Lerena angene dadi panakawane Pandhawa. Iso aku sing mangkat iki. Sakura kakiri-kiri Geng nyolir prabot labang kaulagar manguhing mungsuh haminto lawan hanggrosru masingona abdo wancine bedhug tengange bocah lanang wedok ngaglah neng tengah dalan sapa tambuh marang aku Raden Bima Candra aku Bima Retna kok padha nganggo Bima merga iki pancen sedulurku sing luwih sepuh sapa aku sing luwih tuwa aku luwih muda kowe sik duwe tunggal liyane apa ora duwe lah iki dini dana pangane kala nek kowe jatah pangane Bathara Kala mula kowe bangga apa nutut bangga tak rampungi nutut tak sirnakake. Ora bakal aku mati sia yen pancen kowe bisa ngalahake gedene Merjaya kelawan Bima Candra. Panganen aku mangan sepisan wareg selawase. Oh, yaglak limpamu tenan.
Sepira kang dadi kaprawiran parandene kemewat kaya ngregem jimat kowe Bima Candra ngalumpruk tanpa daya lebokke kantong karumba wis entuk lawuh telu. Retna swargamu ana waduke Bathara Kala. Bathara Kala apa? Aku lega lila yen pancen kudu ndok pangan. Ning sawangen to, kowe iki lanang aku wadon. Yen langsung kok pangan ngene apa ora kira-kira malah rugi. Maknane aku engko panganen ning sadurunge kok pangan kowe ra pengin mangan liyane. Maksudmu piye? Aku ki ngerti karo kahananmu sing kaya mengkono nek senenge ora ukur. Wong wis gedhe brewok kaya ngono. Aku ngerti karo wong brewok ngene iki yo kemecer. Iya ning elekku ora betah melek. Ora pengen apa piye ngicipi marang aku isih suci ra nate disenggol karo wong lanang sapa wae. Aku iki sakjek jumblek ora tau kok seneng karo wong wedok. Sumpah. Yo senengamu karo wong lanang-lanang malah. Ora ngono. Ngawut bae ora. Aku ki maremku ya mung mangan. Wong wedok ora seneng. Terus sesawangan endah ya ora seneng. Kahanan sing kepiye wae ora seneng. Sing penting aku ki mangan. Lawu enak utawa ora ora penting, sing penting segane akeh aku iki.
Kowe tetep tak pangan aja nglimpi aja ngrayu aku. Kowe arepe golek lenaku to? Ora kok golek lena kepiye to? Aku lahir batin pasrah marang kowe kok lah rasah kakean pangucap. Wong wedok yen seneng tawa kaya ngene adate wis nyingklak malah wis pirang-pirang. Dene tak adahi kantong karumba dhisik. Ya ngono kuwi aku seneng ya dijambak nih aku seneng ngono. Dijambak aku seneng kaya ngono. Nggak pados lilin apa pripun ngoten kula mang tetes lilin. Aku ora ngerti, aku ngerti gugur panganan aku. Mbok wae arep piye wae aku ora dong. Sing penting kowe tak pangan tak cemplungne ana ning kantong karumba dhisik. Apa etok-etok ngelali. Iki. Danyange tanah Jawa. Syekh Subakir. Udu. Aku iki. Aku iki piye? Aku iki pamonge para satriya utama. Pamong desa. Ora mung desa, satriya utama. Hurufku ngarep dhewe iki S. Slamet Widodo. Dudu. Semar Badranaya. Semar. Semar ki panganan apa? Kok telaten to jagungan karo iso telaten ora. Ngono aku. Omong ae. Lek ning pondokan omong bareng ning panggung. Kala kuwat to. Wala kek wala ora. Wetengmu luwe. Luwe ya mung banget. Aku ya bocah Sukerta. Kok Sukerta? Takono bapak aku lahirku mbiyen iki kalung celurit. Anu kalung usus, mula aku macak apa wae pantes. Lah kok pangan-panganen. Ah, pangan tenan dina. Ayo panganen. Aduh. Aduh. Angkrek pangan kon dhuwur metu mburi ora. Ya lek ngene iki sawan kok kono kaya Prodomas to aku. Anakmu iku kocluk tenan lho. Aduh. Oh iso liwat kene karepe piye? Sah papat mau tak jaluk. Lho, papat sapa? Lho, sing kok wadahi kantong karumba. Tak jaluk. Yen nganti ora kok ulungake, aku melu mlebu ning wadukmu, ususmu tak pedhotane kene. Wo. Sampun tobat bendara kalih sampean oleh lontongmu dhewe kuwi ora. Aku ra sida mangan, rasah mangan ning bandara ya apa-apa larang. Diempet. Oh, la dalah gara-gara Kyai Semar aku dadi luwe kaya ngene. Aku dadi asam lambung kaya ngene iki. Asam lambung ora perkara mangan, lemu mikir ya kebanteren iki ngono.
Ya mikir weteng luwe iki ra iso mikir apa. Wong ndekenge wae mengeng tak gongi ping pindho. Nggo aku ra melu ndek ora ngerti aku. Ayo mulih. Bocah Sukerta ki panganku kuwi lek rung entuk pengruwatan saka dalang sejati. Ora perlu ngrembug dalang sejati. Yen Semar ana wakile dalang sejati. Ning manut dawuh Bathara Guru sing jenenge bocah Sukerta ki pangane kala. Iya, ning ngerti ora pakemmu sing kaya ngono kuwi ngrugekke wong akeh, gawe rugine wong sing tanpa dosa. Mongko perkara bocah ki dadi Sukerta utawa ora manut kodrating Gusti. Lah kok sak geleme kaya ngono karepmu piye? Kowe golek wareg monggo, golek marem monggo, ning aja nganti nyiksa karo wong liya. Oh, alah. Iki mau, heeh. Sapa? Aku Bapak Tuna. Ora duwe bapak. Aku duwe dulur kembar lanang kabeh sing aku Bapak Tuna kono Tuna Bapak. Anane siji Tuna Netra. War ning ndi wae? Kae nek rame-rame kae desa ndi? Kae desa Palareja. Neng kono aku tak golek bocah Sukerta. Ora entuk neng kono. Kowe lek nganti kowe ngidekni sikilmu ning Palareja, gawe geger, gawe gendro ning kono, gedene mangan cah Sukerta. Musuhe iki Tuna Bapak. Mulih ning kayangamu. Kayangamu ngendi to? Ngendi ya? Lah dalah. Ora ngerti mula kowe mulya men ro kayangamu ngendi ngono. Sing baku kok nganti kowe ganggu wong Palareja. Oh, aja takon dosa jleput kowe. Oh. Balik rono. Nari Sudarsana Nadya Nari ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami dhumateng Kyai Semar. Kula ngaturaken panuwun awit pangayomanipun Kyai Semar. Ngaturaken panuwun Kyai. Ngaturaken panuwun Kyai. Sik ki loro ngarep iki sapa asmane? Oh nggih kula pun Bima Retna, kula Bima Candra. Terus mburi iki lanang Bima Kuncara. Senes. Ngawut ya ora. Kula Mustika Aji. Oh Mustika Aji Setiaji. Ora ditambahi ngoten niku. Sing wedok ayu iki sapa iki? Kula pun Mustika Sari. Nyidam Sari. Mustika Sari. Ya maklum iku ping tuwek ngono kuwi. Iki Kakang Adi, ya aku sing gedhe. Iki ya Kakang Adi. Sing tuwek. Iki entuk rong setel ta. Sing jarene arepe ngrabi adike sapa? Ngacung. Sing ngacung sing pundi? Ya tanganmu iki lho. Seneng karo iki, Sari. Nggih. Nganti saiki ya seneng. Nggih. Saiki njajal le nyawang tenanan. Sari karo Retna ketoke yen disawang tenan ayu ndi? Ayu Retna. Syukur.
Lek ngono pancen kene pindah, tancepane dipindah. Nah, ngene. Nah, ngono kuwi. Sange Mas. Sampe nyawang kae. Piye? Ayu to? Nggih. Kados sinden kula. Sapa? Trihastuti Renawati. Ah kuwi mutiarane para waranggotra. Jejer kono jejer. Nah, jejer. Kono. Nggih. Siap ya. Jiro lu. Bar iki tak upload ning IG. Nggih, Jiro lu. Tak unggahe ning Google Map. Iki wis ketemu jodoh antarane Mustika Aji tak jodhokake kelawan Bimorna. Ewa dene Bima Candra tak jodhokake karo Mustika Sari. Sah dadi bojo atut runtut reruntungan nganti kaken-kaken minen-minen. Samu barang sing mbok tindakake yektine bisa ngudari marang reruwet iki. Kok ya iso-isane Kyai Semar duwe pikiran sing cemerlang kaya mengkono. Lah pripun kula niki wong tuwa lho, wong tuwa. Mongko aku dhewe bingung iku njur piye yen padha kaya ngene kahanane. Jebul wis ana rong setel kangge bebojoan. Nggih kudu ngoten niku. Endi mau sing jenenge Bimorna? Kula. Bima Candra inggih kula. Ida Swita karo wong Jodipati inggih saestu. Yen pancen kaya ngono tak tampa pasuwitanmu. Kowe tak dadekke paguyuban Bima Laras. Napa niku? Campur sari napa Bima Laras? Ngono kuwi pokoke. Pripun sakniki kakangmu sampun nampa wahyune katentreman ingkang saged malimbar dumateng para kadang lan ugi nyrambahi tentreming sedaya para warga ageng ingkang lenggah wonten ing Palareja Mbabatan Panaraga. Anane mung ayom ayem jenjem permanem. Dene kula Semar ingkang ngayahi wajib ngurmasi kathah ing reh kalepatanipun mila nyuwun gungi samudra pangaksami. Sak bejo bejane sing lali sih bejo sing eling lan waspada minangka tandha syukur areng joget sawetara mangsa borong Deng.
Siap.